Dan calon Bimo. Takoki bojone kateng nglayarno to Pak kok susu wae. Yo. Siang Mas Tejo. Ini lho Raja Sawer untuk Kedung Adem. Raja Sawer. Salam kembali saking Mas Omek, Mas Tejo. Selamat siang diri. Yen mulang seleramu wis tak aturi. iya Nek golek bojo sing bagus kaya koordinator marga laras iki. ya ampun Ya ampun pungkasane selirane jarene digawe gelong ora ora sakit dadi rondo. Ya ampun nanging pingin iya Dik. kepingin wis kepacung Terus lagi diapakno iki barat saya turu iki lho diapakno iki udah mulai dadi seko wis ta dak mulai sagonge ketongko iki atuh Dik tanpa apa-apa masa ngerendingono lamaranmu sing tak tampa kabeh mau ora perlu diketoni ora janjiku biyen aku sanggup ngenteni aduh Dik kowe lan aku uga dadi jodone ora duman prawane sing penting grandong rondone ora nyoto apa kuwi sampean sabar ngenteni yo jelas to ngenteni metune sekolah sik tapi nyatane yo kelas 1 ya lan suci tobat kesuwen sing tak suwun apa kuwi pangapurane kantung tresna cedodoan sanamase kelingan eling apa maneh kalau urip bebarengan bunga susah ngapiran dadi halangan senajan setino mangan mung sepisan ati seneng anggonku urip bebrayan nanging saiki sliramu wis tega tenan tak tresnani lunga murah karuan mangan enak turu penak kabeh wis kepenak banjur lali karo aku sing rumat anak teko teman seliramu marang awakku atuh Dik prek mbok tinggal lunga suwe podayaku nanging saiki tak tagih janjimu lali
ning aja lali gremomu atuh Dik nanging saiki sliramu wis tega tenan tobat kudu tak tangisi aku banjur takon terus sapa to iku bapake koordinatore Margo Laras ki lho Pake udan tangis rina wengi saya nelongso katresnanmu tak simpen sajroning dodo oke Madiun Ngawi nang susui yo buat Mas Omek salam saking besane Pak Epina mriki nggih Mama Rena wonten dalam kampak Pak Nindi sing duwe kampak Pak Ibal ayo Bal atuh Dik Bal Pak Rena kon usul aku Bal lagi mangkat dalu ora kaya larane ati kula paribasan dinggo turu ora bisa marah
sawang dik fotomu neng dompetku yen aku kangen karo sliramu jadi ya tak elus foto neng HPku asik krasa tak batin sak pendino ora bakal ilang fotomu nang dompetku apa kowe ra krasa tak batin sak batino ra bakal ilang fotomu ning HPku. Kita menikah kelatar bersama Bapak Sahrul dengan sumber rawomu ya. Sebenarnya paling Bapak Sahrul ya, matma nonton Good.
sak cangkir dik nanging bisa gawe padake pikir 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 yen ora ngombe sak sore dik katone awak ing lentere Esa terate gulu pedot. Cie, kene kelantaran banjur dong Pak Pri. Yang wonten kawasan Juruk Priman dulu. So Mama Warina, Ibu Warina, wonten warung ngering, kedung bering. Pak Memet SG Sumber Galang, ring malam. Cili arane pasir watu kambang kali ono ing pinggir lagi ketemu germo kok langsung nafsir kelincutan kaya kelangan pikir aduh di wet apa kuwi arane kuku disikari para dadi pit
Atuh Dik. saben dina Apa? aku ra bisa turu Lah apa? kangen riko omong Masa? ora kewetu Areng-areng bakar gedang aku geni sampai kuru awakku iki mikir oh ya gedang rojo satu don kok mulai Pak Pina timbang urung golek omahe Pak Pina godhong sawi atuh Dik ati iki asline mung kanggo riko masa gedang raja satundem diperdali ya yen ra percaya belan dada iki aduh watu yang cilik arane pasir watu kambang kali ana ing pinggir ayo kira lagi ketemu lah kok langsung nafsir kelincutan kaya kelangan pikir atuh wis Dik kelapa kuwi arane kaluku disekari pitu masa saben dina Ya. aku ra bisa turu lah kenapa kan sing isih-isih riko omong ora kewetu areng-areng bakar gedang kok geni apane sampai guru awakku iki mikiri oh ya gedang rojo satu don tiga Pak Dinar timbang urung ngeluh golek sing anyar godhong sawi atuh Dik ati iki asline mung kanggo riko Ya. gedang gendeng satundem diperdali yen ra percaya bulan dada iki mah kok kate dibelah ana gunung sesiduan tangan hati ye kula terbanyu nu Bapak Nindi sing duwe kampak modo Lamongan saha Mama Rena nang turu Ren Pak Rena gak ndelok kon rene Pak Rena aja leno omah Pak Rena kowe bocah gunung Ya ampun. najan bocah gunung kaduga anglipun atuh Dik Perih Mas. pereh kok jiwa raga kok arep kehormatan mamrong rukun marang ingsun atuh Dik Urip ana ngombe kopi beber kancaku
Dik. Bas bojanku gak pereh, Dik. Penak Mas. Ya mbah, tulung ana rasa kangene atiku nganggo asam manis sing tak tunggu. Aduh, Dik. Kangen iki Ya. bisa mari. Tobat kudu tak tangis, Dik. Oh iya. Salam tambani. Yo, gampang. Kok tak tambani bar iki tak tambani kok. Tenan kok. Kasuwun rina lan wengi. Aduh, Cik. Dadi ya tampa kangene ati iki. Aku ora Ning ngendi nggon ku goleki pete-pete mong pengen ketemu nadyan adoh tak parani mong nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe teko ninggalake aku kaya sinendal atiku loto metes nalasi pipiku jane ora tresno mbok yo kondo kondo sing prasaja aja gawe gelati aku ora bakal gondeli kaya ngene lelakonku biyen ngapa kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe gelo ati salawase. Cik. Kita kelotrak batin dong Pak Sus. Jaga gengen. Gampang. Salam kaki Mbak Yanti Cimplo 6729. Sapa ta sing ora kedanan mripate belalak melalak gawe ave kegugya rasa atiku yen nyawang manis samanmu sayangi anakku wis loro torondo gunung Joko kembang desa apa bisa keturutan mamang putra urip bebarengan ah
tansah kelingan. Aduh Mas, Loro Dik. perih Mas. Sakti lho kedanan pujang. Ya ampun, Ibarate kadok gayuk lintang. tak rewangi pati geni pamriye karep pinuluh atine aku ora bisa lali mung siramu dia sing tak tresani upama aku rawat dosa lara tak bales lara kaya tatu sing tak tampa nanging aku ra mentala upama aku ra duwe rasa aku lila kowe karo wong liya nanging atiku wis kadung tresno kowe milih tresno liya apa kowe ra eling jaman semono susah seneng bareng kabeh dilakoni eling kok yo kowe eling kok yo kowe eling janji monalika semono susah seneng bareng kabeh dilakoni Duh Gusti kuatno atiku Duh Gusti kuatno atiku Iya. rapi dulure dheweke Ujune lemu rapi dulure dhewe. bersama Nyumar Golaras Cocok matur suwun juga kopine beber. Heri Wijaya sound system audio profesional juga Salma shooting Yo gending kelatar panjenengan Pak Bambang. Iki wonten jenggrek moto Lamongan nggih. Iki merupakan perusahaan kayu jati ya. Wonten jenggrek moto Lamongan Pak Bambang. bocah aku lamang wala klina klina Ano Lino nggih leres nggih. najan mangane Betul. Cocok karo kerupuk tapi ono sambele. awake seger Aduh deh, ayo mau. kaya bal bunder Kaya bal bunder ser.
lemah. Ya ben lemu. Oh, ya Dik. Tresnaku iki tenanan. Bojo golemu. Apa? Enake apa? Ora mangan telung dino. Utuh raka taro. Semaput. Bojoku emu. Sae apa? Sae apa? Semaput-put. Ya ampun, ya ampun. Ya pun, kotome dodok kami tua. Atuh cing. Bejo kelana. Aduh penake penak. Lemu gak penak minus kok. Yen takon mijen. Jebul pijet to. Piara rasane. Piara rasane. Awak kesel. So, Mesti marine. mesti marine. Sesok ngesok terus nyabet gawe. Wiwit biyen Rabi dulure dhewe. gambar tak renane. Kang Mas, aku wis gede. Gede apane, Dik? Kapan enggal tidak pake Joko dudu ake sing lamari nanging Mas sing tak tresnani Bulan gede. Kowe sing keponakanku becik diurungake akeh wong liya kok rapi dulure lan amadani jagat rame aja turu sore-sore karepen cedak jodone Prawan, prawan wong gede-gede. Saiki njaluk dirabi germone. Wong tuwa wis nderekake. Sing penting bocah padha karepe. Kang Mas aku wis gede Gede Dik. kapan enggal didapake Becik di orongake akeh wong liya cobek dulure. bulan gede amadani jagat rame aja turu sore-sore karepen cedak jodone Prawan, prawan sambok gede njaluk dirabi tanggane. Wong tuwa ora marengake sing penting sak karepe bocahe. Aduh Dik, sampai lali kabeh. lali kok Mas Indik-indik gudi dawa. Oke, matur nuwun Mama Rena. Sabar Mama Rena, sekano. Kindik-kindik ngetan, kindik
Togumang nyambut gawe Idik-idik ngalor-lor Idik-idik ngidel-del Larang kowe sing marai Jare kawang suwe pinggire Dadekna bingung rusak hatine Idik-idik ngetantang Idik-idik ngulon Larang kowe sing marai Buta neko-neko Betemong lagi kerja Gedhe dawa Iku ya bawaanmu Atos kaku Iku ya gawanmu Dalan siji maju Sing mbok lewati Amang ngalah Iku ya watakmu Saben dina tansah nyambut gawe Gandeng renteng karo pasangane Yen sinawang yoga on rukune Iku sepur sing dadi arane Sepur alat transportasi si dalane saka wasi Melayu banter uga ati-ati keslametan dadi nomor siji kowe sepur mbok aja sembrono nyelingono sing mbok gawa para manungsa sing prayitna uga lan wasada keslametan kudu dijaga Mas apa wis lali sliramu Desemana yen dolan karo aku pancene wis suwe ra tau ketemu wis
sumebiar. Bapak Bambang Jegrek Moto Lamongan sing dipersan kayu jati ya. Pak Bambang Mama Rena Pak Rena cukup matur durung jeruk kene sih. Sesolo padang remule
gulu pedhot umpama. Kangge Bapak RJS wonten mundu nggih sing telu RJS Om Tasman mundu mat malam. Watu yang cilik arane pasir pasir watu kambang kali ana ing pinggir pakir baru ketemu awakku langsung lapsir kelicutan kaya kelangan pikir wet kelapa kuwi arane gelugu ayo yung disikari ibarat dadi pitu dadi pitu sak bendina aku ra bisa turu yen mung rika omong ora ketu areng-areng bakar gedeng kok gening sampai kering awakku iki mikiri oh ya gedang raja satu dolar timbangan condot timbang burung luwung gulune pedhot gedung sawi ati iki asline mung kanggo riko gedang raja satunggal tibarakali yen ra percaya belang dada iki aduh tuh waktu yang cilik arane pasir pasir waktu kambang kali ana ing pinggir ayo kir baru ketemu aku kok langsung lapsir gelicutan kaya kelangan pikir wet kelapa kuwi jenenge gelugu disikari diparat dadi pitu saben dina aku ra bisa turu kangen rika omong ora ketu areng-areng bakar gedeng kok gening sampai kering awakku iki mikiri oh ya gedang raja satunduk timbangan condot timbang burung luwung gulune pedhot gedung sawi enake uripan kapan ayo po ati iki asline mung kanggo rika atuh dik gedang raja satunduk diberedali yen ora percaya belan dodo iki Omong aku rawat dosa lara tak walas ora kaya datu sing tak tampa nanging Wariati ramentala sen upama aku ora duwe rasa Wariati lilo kowe karo wanita liya nanging tresno sing tak jaga kowe milih randha liya apa kowe ora eling nalika semono susah seneng bareng kabeh dilakoni
Ayo, ayo, Talib. bareng ya, budaya. Turut mengundang. Ye, sebisa balik latar benteng kaki jamaah tayub pun kata lupen tanggalipun 5 nggih bulane 9 monggo sami tumleblak wonten dolo gedung Adem Bojonegoro nggih Mas Muthalib turut mengundang matur suwun. Suwe gon teni lewong ing atiku kang antuk jamping dadi ati sawiji nadyan abot tak lakoni Sabda pandita mring sliramu dadi sisihku atuh Dik mugi Gusti nglilani tresnaku bakal kinawa mati Grejakan Banyuwangi Rina wangi sing tau
isik semayanan janji arep urip babarengan sirsiran ambek gedingan gending asli Banyuwangian sir-siran ambek gedingan gending asli Banyuwangian aduh dik asli loh yang didukung sound system profesional Heri Wijaya juga diabadikan oleh gambar Salma Soteng Asik ya Jambu ayo
I don't know why. Ijing miring nyeleh bojo. Oh, bahasa Inggris. I am sorry. I do not English. I am sorry, don't know English. Yo ayo miring mas. Ayo miring kijing miring ulan kadung pusing bisane mau nonton yo ayo miring mas. Ayo Dik. Ayo miring Bari iki piye? ayo miring idul tenimbang pusing ayo kumpul Yo iki kijing miring yo Dik. iya Kijing miring ayampun klambi putih suwe lengene Dik. Gak bahaya, Ditinggal Pak. mulai gremok kari kangene diwe ayo. ayo miring mas Aduh Dik. keceng miring berasku tapi kering tiba susah gak tau disanding yo ayo Yo iki kijing miring yo Dik. aduh mas Kijing miring atuh Dik. premas Suket teles kudanan sore di sawang pantes lah kok gone germone. Aduh, Yo, Mas. Dik. Aduh Dik. so iki kicing miring Aduh Dik, pereh Dik. premas Pereh. kicing miring bayam meti unting ya mesti ayam yen disanding yo ayo Kijing miring yo Dik. iya Kijing miring aduh mas isor gedang ana yuyune saiki nang disawang kok karek ayeme. Ayo yo ayo. ayo kicing miring Yo mas Dik. kicing miring Kijing miring Dik. Lipat kuningan gak bisa lali tan saya elingan negati kelingan mong tansah
rasane kangen bojo. Didik sing lara agar gak pereh atuh dik anu menopong labur langit iya sip bengobeng
kasih Min swallow. Nyakene Wedhuse dipakani Min. ingsun duwe sak gudang welas, duwe sak gudang asih, tinggo paran mangke jaman liyane. Duwe sak gudang welas, duwe sak gudang asih, tinggo paran mangke jaman liyane. Tinggo paran mangke jaman liyane. Los pokoke. Pamit Pepe pulang pergi. Yo tak gocok gelunganem. Tak gocok gelunganem. Lingsir wengi sepi durung bisa nendra. Kanggo mring wayah mangariki hati. Pawitane mong sembrono njur kulino. Ora kira yen bakal nuwuhke tresno.
Arya Rarja Sapung kure aja lali asring kirim warta enak iki aja